budak hebat mungkin Lestari yang akan siap bergoyang sampai nanti jam 5. Thank you.
Panas pati kelebarah ayo gue rupa priwe jajal penimbune malah melu kolang jajal rupa priwe melu mendam malah penimbune wis jajal gue oh alah jajal duduk gue barongannya wis pada sing barong mele kabeh. Wis. Anu panas ya karuan mele kabeh. Oh alah gedaya kok. Golek duit ora gampang. Jeru-jere ya. Sidene iki pedun sedela be mele. Oh alah. Ayo Kang. Alon-alon Kang. Jajar kaya apa? Oh alah. Iya ge, ana berita Mas Edi kepriwe? Iya ge, berita kehilangan botol laku. Yeah.
Ora gelem kaya sing siji. Aduh.
sing hati-hati anu ake tunggak sing buri sing trampil iya gue aja mati ledak ngeliat tunggak ya mubah oh alah iya kaya